Wisata gratis outdoor bisa nih kira kurang menak piye iki pokok intine metu muter-muter ning Lumajang gak ngerti tujuannya atene ndi gak ngerti iki lewat kota rek padahal aku iki mau wis lewat pembin dulu muter ning kota iki gak ngerti atene ndi soale ate metu munggah ning daerah Gujalit kok mendung ya wis akhirnya gak sido munggah pengen ning B29 tapi gak sido soalnya cuacane lagi panas ya padahal kok moro-moro mendung ngono kuwi lho mangane aku gak sido ya wis akhirnya muter meneh terus akhirnya kita putuskan untuk berhenti ning iki lho alun-alun iki lho kita mandek ning alun-alun iki anakku wis gue kira ngajak medun ya wis lah akhirnya mandek ning kene iki lho pinggir-pinggir iki akeh wong dodol jajanan makanan ngono di sebelah apa iku tempat iku lho rek digawe wong sing biasa sing dibui-bui lah kok ngono kuwi lah ujug-ujug aku wis nutuk iki alun-alune ya Allah luas kayak ngene iki lho aku wis suwi ya berapa tahun aku ora tau rene rek walaupun aku pas mantuk ning Lumajang ngono aku jarang banget aku mlebu ning alun-alun iki lah iki dengaren kok moro-moro anakku geweger ngajak ning alun-alun ya wis akhirnya kita mudun iki kita muter-muter ning alun-alun lho delok matahari sore ini rek matahari ini ate terbenam tapi wapi ngono lho tontonan kok ngono iki ya lah bahasan ngono kalian ngerti aku ya semenjak aku mulai aku cilik ya aku ngerti iki pohon iki lho pohon gede sing ono ning tengah alun-alun iku yo iki sik pancet ono ae ngono lho ya tetep ae apa iku tambah apik kok rimbun ngono lho ya gede wis mulai tahun piro iku jane mbiyen ya ono sing ngerti gak iku mulai tahun piro wit iku ditanam ning kono ngono lho maksude ya wis lah aja ngomongno wit wis ben wite ditinggal ning kono kita lanjut ning tempat permainan lah iki lah di pusat kota ini gratis rek ya iki sapa ae sing ngateni main ning kene gratis amule nggo kalau ono pengamen yang bayar rek ya apa ya ning kene iki akeh ram lho pengamene sing garai gak nyaman iku ya iku pengamene kuwi ya aslinya tempatnya enak tapi gak seneng ku kadang iki ya sik lagi lingguh ngono wis ana maneh pengamen teko engko ya mbak bar dikeki ngono ana maneh pengamene teko maneh yo iku sing gale risih ya gak nyaman ya tolong ya ibu indah tolong ditertibkan gak nyaman rek soalnya apa ya lagi lingguh nyaman-nyamane nonton ya anake dolanan nonton sepeda motor lewat-lewat lah kok moro-moro ana pengamen gak siji loro telu papat lima rek wah akeh pengamen ning iki ya Allah dolanan iki karo ndeleki apa wong iku lho ning dalan padha lewat-lewat iki karo ndeleki anakku mainan ya wis ya